Aku tak salam ya, tak kenal lagi aku. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, itu lalar saking ingon-ingone Bapak Sukir. Nah, kula upaya-upaya pados rajati ngoten. Lah, nggih, ambekan kasinan kemis. Ya, saya ya. Ya nah ya. Ora betah aku ya. Ayo,
Di sarung putih. Isin aku. Tepuk tangan ayo mana yuk. Jadi sasamunipun gaya sampun katuran kalajengaken wonten reok Ponorogo. Nanti adiknya yang pimpinan bisa naik ke reok. Oke, monggo. Kanca-kanca monggo.